Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, Rahayu. pangapunten Romo, niki wonten pitakenan saking sederek-sederek. Niki kan sing kala kepengker niku kan sampun damel video niku kan tentang pawukon. Lah niki wonten sederek saking kepanjen niku badhe tanglet. Lah niki saderengipun kula tanglet masalah babagan pawukon niki nggih wonten pitakenan malih. Kapurih kula dipun suwun tulung tanglet dhateng jenengan. Lah niki jatosipun jenengan niku tasik putra wayah saking pundi. Lah niki kula nyuwun penjelasane supados rencang-rencang niku semerep ngoten lho Romo. Oh. Dadi maksudnya iku aku ki sik putrane sapa, timbahku sapa, dadi dhuwur-dhuwur iku sapa ngono to? Nggih. Ya aku itu sejatine ya apa ya? Putrane Rama Sunaryo Purworejo Yunarasa. Dene Rama Sunaryo iku apa dulure kan Pito. Dadi Rama Sunaryo iku apa tunggal iku dulure Pito. Dadi Eyang Jimat iku putrane kabeh 16. Dadi yang narima yaiku mbahmu, ayangmu. Nggih. Iku putrane Eyang Jimat, putra sing nomor 10. Jadi aku ini putrane yangmu Sunaryo. Oh. Yang Sunaryo iku putrane yang Suwargi Jimat Penembahan Surya Alam. Ya sing kalau kepungkur tak critakno yang Jimat iku kan asline saka Mataram. Mataram. Nah, lajeng niki kesane luwih paham malih kan niku sederek niku sempat ningali wonten gambar figuran niku wau. Niku kan wonten kekancingan niku jatosipun kekancingan saking pundi niku lho. Oh, iku ngene. Di rikala aku kan tiap tahun kan kisawan yang para luhur Mataram. Nggih. Nang Jogja, nang ndiku Boyolali Pengging. Terus nang Sragen makame yang sapa iku? Yang Padang. Nggih. Lah pas nang kono iku aku pas sungkem nang makame yang Padang kok aku dikabari bocah-bocah iku. Nggih. Romo niki anu jenengan krawuhan saking Padang. Krawuhan ke Padang sapa? Nggih duka Romo kula mboten semerap nggih cobi jenengan panggih. Nah, kono terus aku jagongan karo yaiku sejatine sing saiki jumeneng Kasultanan Padang yaiku asmane apa iku Kanjeng Raden Suradi Jayanagara. Oh, berarti niku awal-awale mboten sengaja nggih kepanggih kalih Kanjeng Suradi. Awal-awal sengaja. Lah krana apa iku Kraton Padang itu kan wis istilahnya kan wis ya apa ya? Wis ora dirumati ngono. Oh, ngoten. Dadi iku njelalah kesane Allah Pak Suradi iku mau dadi tanah Petrasan Padang iku mau didol. Nggih. Kok dituku Pak Suradi. Yang njelalah Pak Suradi iku ya isih turun. Iku yang dan Padang. Dadi pas jumenengan kaping pindho iku taun 2012 aku sowan kono. Nggih. Ya nek gak salah iku aku nggawa mobil iku 8 mobil kok rono iku. Nah, nek kono terus aku iku dianggap dulur tuwa karo Pak Suradi. Dadi Pak Suradi nang aku ngaturi eyang. Oh, ngoten. Dadi jarine Pak Suradi aku iku pernah dulur tuwa. Nggih. Nah, mulane aku nang kono langsung diangkat ya aku mau aku diparingi gelar apa iku KRT. KRT niku napa niku? KRT iku singkatan Kanjeng Raden Tumenggung. Oh, dadi nang kono aku ya diparingi gelar maneh. Coba gambar itu coba. Gambar kekancingan itu coba. Nggih. Kontene. Nah, nang kono kan aku diparingi asma saka Yang Naryo kan Suryadi Hadikusuma Sunaryo Putra. Nah, terus iki nang Padang iki aku oleh ketambahan yaiku KRT Suryadi Hadikusuma Nata
Diningrat. Oh, Jadi aku oleh tambahan gelar iki nata Diningrat saka Kraton Pajang. Nggih. Iki kekancingan saka Kraton Pajang. Berarti ngetase anu nggih, niki napa niku? Umpami tiang-tiang legalitas sing mau enggak cara wong ngaturi Rama kan iso Kanjeng Raden Temenggung. Ya iku yen ana pajang yen ana kene ya apa ya. Wong kene ya wong panggonan nang desa ate gawe gelar ngono ya isin lah. Nggih. Tapi ya krana iku pancen kekancing saka pajang lagi tak pasang tak pajang nang tembok iku. Lajeng Kasultanan Keraton Pajang niku diwontenaken Kasultanan Pajang niku maksudnya kersane apa niku lho niku? Ya, Kok diberdirikan saged berdiri Kasultanan Pajang niku lho? ya mangke kan ngadeke apa iku kraton nggih, Kraton Yogyakarta, Nggih. jeneng iku yang Panoban Suropati. Jadi terus petilasan Pajang iku wis gak ono sing rumati bongkor. Kathah ngoten nggih jane nggih. Dadi bongkor. Akhirnya aku mau Angsal wisik ngoten nah niku Kanjeng Adipati. Pas iku oleh wisik, iku tanah iku didol wis bola-bali nganti wong imbal ping 20. Lah imbal ping 20 iku mau ora wani nggeni. Oh, dereng kewahyon. Terus akhirnya Pak Seladi oleh dawuh apa iku tukunen. Wis tegane pira aja dinyang iku Nggih. bayar ngae. Nanti Pak Seladi sampe dol pabrik. Nggih. Niku regane apa iku pabrik didol iku mau nanti duit iku mau ora Mboten ora dinyang. dilonge Oh, kangge ngoten. nuku petilasan iku mau langsung dibangun. Nggih. Iku posisine wonten pundi, Mbak? Iku daerah Solo, iku Pasar Sukarjo. Klewer wonten Solo. Sukarjo nggih. Termasuk Sukarjo napa pripun sanes? Termasuk Solo Depres. Tugu Lilin niku nggih, celak Tugu Nah, Lilin. Tugu Lele ngana iku termasuk wilayah Solo Depres. Tasih wonten sisane bangunan tasih. Lho isih ono. Isih ono. Arupi napa niku? Ya candi-candi ya petilasan sing pas di gari Pak Seladi ku sisih ngono. Dadi Sebelah. ana apa ya? Ana pertamanan ana terus iku kangge pemandian, kangge sesuci, siram jamas iku sik ana wujude. Jadi damel jamasan niku kok kula nate mireng wonten sumber sing amis kados tayang napa Lah niku? ya iku sing medun iku. Oh, niku memang anu nggih wonten sejarahe pusakane zamane Kanjeng Sunan Pajang napa pripun ngoten nggih? Ya mestine ngono. Kira-kira iku apa ya? Kan tiap surah itu kan mesti apa ya? Dianakno penyucian pusaka. Oh, ngoten. Jadi itu mestine kangge penyucian pusaka tiap tanggal 1 Suro Nggih. Jawa. Ngono lho. Nah, berarti terus misine kraton wonten Kasultanan Keraton Pajang niku napa niku? Kok saged berdiri ngoten niku termasuk resmi napa? Saiki wis nggih? resmi. Oh, resmi nggih. Saiki wis apa ya wis oleh SK negara. Oh, berarti istilahnya mboten kados cerita sing kapengker niku kan wonten apa Pak sing istilahnya Mas? Sing cerita Ratu pinginan muncul baru iku lho. Oh, anu Sunda Empire. Nah, kados ngoten niku lho, dadi Ora, wonten niku nggih sanes nggih. Ora bisa. Oh. Tiap negara. Jadi kaya Misine napa Kasultanan misine niku? Solo, Jogja, barang nyengkoyong Nyengkoyong ya? Ini kan isinya kan apa ya? Ora kok itu seakan-akan dadi ratu enggak. Oh, ngoten. Iki mek menalurikan Menalurkan. apa ya? Dadi Mempertahankan keraton, budaya, ya, ngoten nggih. Keraton Oh, Pajang cek ora punah. Oh. Mangane Kasultanan ngoten nggih. Kasultanan Pajang. Kasultanan Pajang, berarti intinya niku Kasultanan Keraton Pajang itu istilahnya mempertahankan budaya tinggal-tinggalan kerajaan Pajang, ngoten nggih. Kersane mboten punah ngoten nggih. Urip ya. Oh, nggih. Pajang sebelum Mataram. Pajang sebelum Mataram berdiri. Pajang itu sakbare anu Demak. Sesudah Keraton Demak, setelah itu kan berdiri Keraton Pajang yang rajanya waktu itu Raden Joko Tingkir. Ya, Raden Joko Tingkir asma sepuhe Jasi Raja itu kan Sultan Pajang. Sultan Pajang Adiwijoyo. Demak sakbare Trenggono, pindah itu sakbare Trenggono. Oh, berarti
cerita saking jenengan pikantuk kekancingan iku ceritane mboten sengaja kalau Ya Pak. gak sengaja. Nggih, nggih. Nggih niki napa niku babakan Rama niku sejatose tasih putra wae saking pundi nika nggih sampun dipun jelasaken. Nggih mugi-mugi saged dados pengeling-eling nggih, saged dados pengeling-eling nggih dados napa niki kesane bincang-bincang niku wonten nilai sejarah. Kesane wonten nilai sejarah sing mboten sampai ical ngoten lho. Nggih masalah babagan perkawis Kasultanan Kraton Pajang iku nggih wau sekedhik sampun jenengan dawuhaken. Lah niki wonten malih niki jane pitakonane akeh gak apa-apa ya Mas. Iya. Anu lho Pak sing soal pawukon. Oh pawukon. Nah niki ngeten lho Mas. Sing video kang kapengker kan nate istilahnya mencuplik sekedhik tentang tinggalane Eyang Swargi Jimat Surya Alam. Niku kan jenengan nate dawuh niku salah setunggiling niku wonten warisan berupa arupi kabujanggan utawi cara saiki gampangane tutukan Jawa ngono ya. Umume wong saiki kan tutukan Jawa. Nah, lumrahe sakniki tutukan Jawa. Lah niku nggih wonten malih ingkang tasik kathah sing dereng paham tentang tutukan Jawa niku tasik kathah sing paham. Lah niku kan wonten tembiku niku wonten pawukon, terus wonten paringkel lan sapanunggalane. Lah niki kula nyuwun jelas lan gamblange niku sejatosipun kabujangan niku ingkang dipun babaraken niku napa mawon niku kesane paham. Monggo lho. Ya utamane ya kumaha kudu apal kaya dina ngoten. Pasaran limo. Nggih. Dadi dina pasaran iku ya sak lungguh pisan. Iki contoh ngene. Nggih. Dadi Minggu ya, Nggih. Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Dadi iki kudu ngerti lungguhe. Lungguhe dina. Lungguhe dina nggih. Kudu paham. Dadi Minggu ku 5. Senin ku 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Sabtu 9. Nggih. Iku lungguhe Dina. Pasaran ya ngono. Legi bae pon wage kliwon. Kliwon. Dadi legi ku 5. Nggih. Paing 9, pon 7, wage 4, kliwon 8. Iku kudu hafal. Dadi Nggih, nggih. yen sinau apa pawukon iku dina pasaran kudu hafal. Oh ngoten. Engko yen langsung sinau pawukon yen dina pasaran gak hafal sak lungguhe ya kebingungan. Oh. Dadi engko yen wis dina pasaran hafal terus kudu ngerti tahun. Nggih. Tahun ku 8. Dadi tahun 8 kan jenenge tahun kan alif, Nggih. he, jimawal, g, dal, b, wawu, jimakir. Nah, iku sing dimaksud ngene. Dadi Korsepo biyen iku supaya belajar penak wong biyen iku piye ya? Belajar iku langsung karo ngene tok ora ditulis. Nggih, apalan ngoten nggih. Apalan. Dadi iku digandeng aboge. Oh. Aboge, ekapona, jangapona, jesoing, daltugi, bemesgi, bonenwon, jangage. Maksudnya niku pripun niku? Nah, sing dimaksud ngene. Dadi aboge. Dadi taune iku jenenge alif, dinane rebo. G. Oh. Ekapona iku ehe, ya ekapona iku ehe, dinane akad pon. Jangapona iku jimawal, iku dinane jumapon. Nggih. J soe dadi J iku taune, so iku Selasa Paing iku dinane. Dal tuge dadi taune dal, setelege iku dinane. B mes G taune B, kemes legi iku dinane. Terus Wunen Won taun wawu Senen Kliwon. Jangage kaya saiki kan taun jangage sing dimaksud Jimakir. Jimakir. Tanggal 1 Sura iku Jumawage. Dadi alif Jumawage dal wawu Jimakir iku mau anu mulai ana gandangan aboge ku mau dadi tanggal 1 patokan kangge tanggal 1 Sura ngono lho. Dadi kaya aboge alif bubuhage ku mau kaya saiki jangage taune Jumage dinane Jumawage. Iku kudu hafal. Yang hafal taun iku terus pulang.
Dadi Suro, Sabar, Mulut, Badhe Mulut, Madelawan, Madelakir, Rejeb, Ruwah, Poso, Sawal, Selo, Besar. Iku ya digandengi kanggo goleki tanggal 1 Jawa. Iku ngene carane ngene. Dadi ram 1 Paluji Ngawal Patmo Utir Memo Diwal Dupat Ditorupat Jeb Lulu Ban Molo lan Lemro Wagiro Dahroji Japaji. Contoh iku pohon Japaji dul kang ijab besar iku 4J. Dadi kangge patokan saiki kan taun Jimakit Jumawage. Dadi kangge patokan Jumawage ku mau. Jumawage. 4J. Jumat Sabtu Minggu Senin. Dadi dinane iku maju babat pasarane panggah 1 Wage. Dadi Senin Wage ku tanggal 1 besar. Senin Wage aboge taun ngajeng niki nggih. Ya saiki kan besar kan wis Senin Wage wingi kan tanggal. Oh nggih, Senin Wage. Senin Wage 1 saiki tanggal 3 besar. Lah kok ganti tahun koyo tahun calon sing arep teko iki kan Suro iku tanggal 1 Suro balik nang tahun Alif. Dadi aboge dadi tanggal 1 Suro iku besok apa Rebo Wage. Wadah nggih, berarti cara belajar ini sing di apal kudu akeh Mas. Yo. Iku mau niku rumus Mbah Wulan. iku mang anu apa iku ulan ya. Nggih. Nah, terus lagi belajar ulan ngono ku wis hafal. Nah, terus iki ngancik nang windu. Dadi windu ku 4, ora kok sak windu. Oleh sak windu 8, iku mang alif Jumawal Dal Dewawu Jimaken ku sak windu. Tapi lek windu ku 4. Windu Adi, windu Kuncoro, windu Sengoro, windu Santoyo. Santoyo sekawan. Sak windu iku isine 8 taun. Mang alif makin. Dadi lek patang windu iku ya 8 ping 4. Dadi 32 taun. Iku sak jaman jenenge patang windu sak jaman. Sak jaman. Satu jaman. Satu jaman patang. Wah sekawan minggu mau balik minggu awal mana? Balik itu lagi mana? Iki sik windu ketiga windu Sengoro. Nggih. Dadi kok apa iku tahun ngarep iki sing ngarep kelakon iki engko dadi windu sing nomor 4, windu Santoyo. Berarti tahun baru nih tiang Jawi niku jenenge tahun ganti-ganti nggih, benten-benten nggih. Misalkan saniki kan sing tahun sakniki kan tahun Jimakir. Nah, tahun Jimakir niku termasuk napa niku wau? Abu apa? Galengan tahun ini napa niku wau? Jumawage. Jumawage. Berarti Jumawage niku termasuk tahun baru ini tahun Jimakir. Nah, berarti niku ngancik tahun ngajeng niku berarti kan tahun baru ini gantos aboge. Berarti balik ten Alif malih. ah balik nang Alif maneh. Berarti ulang tahunnya tahun baru tiang Jawi ini wadah berarti. Pendak 8 tahun, 8 tahun niku wonten tahun baru benten-benten nggih dintane nggih. Beda-beda. Dadi iku mau lho, wong kaya yang Jimat. Nggih. Yang Jimat ku sedone kan apa iku dina Setlegi tanggal 8 Bakdo Mulut taun yang wau. Dadi kok balik tanggal 8 Bakdo Mulut dina Setlegi iku 8 taun pisan. Pokok tahun wau iku balik. Kaya iki yang Munario Mbah Munario. Ku sedone kan dina Sabtu Wage. Tanggal 3 Madilakir. Lah iki kok taun ngarep iki pas tanggal 3 Madilakir iku pas dina Sabtu Wage. Nggih. Mulane yang Munario iku aku kole tak gawe 8 tahun pisan. Ngono lho. Nggih tak demen tahun. Berarti 8 tahun sekali nggih. Ya. Nah niku wau kan sampun dijelasaken masalah perkawis pawukon nggih. Kanten hitungan Jawa apa Kabujangan niku kan wonten kathah niku istilahnya mboten namung pawukon Rama. Jadi istilahnya wonten temiku wonten napa niku madosi pawukon, istilah niku wonten pawukon, wonten paringkel, wonten galangan taun, wonten sangaring taun. Lah niku kula kersane lebih jelas, lebih gamblang lan ugi para kanca, para sederek niku kersane gampil amri belajar ngoten lho. Niku nyuwun tulung jenengan pedharaken setunggal mboko setunggal kersane sedaya niku paham. Monggo, Rom. Nah iki
kan iki kan sing gawe jeneng Jawa-Jawi kan sliramu. Nggih. Kok tulis Jawa-Jawi. Jawa-Jawi. Ya gak apa-apa wong kan denger. Iki kan contoh Jawa-Jawi. Ya lah iki lho foto dari Roman bareng. Makanya kan ditulis ini kan jelas kan ini. Iki butuh belajar dhisik. Nggih. Kon niku kan lek kula maosen buku niku kan wonten 30 cacahe niku lho Rama. Niku wonten 30. Terus lek paringkel niku wonten pinten wau paringkel niku Rama? Ringkel paringkelan iku 6. 6 nggih. Lah niku napa mawon? Iku apa? Jilma, Nggih. satu, iwak, manuk, puku, godhong. Nggih. Lah niku ten paringkel niku kan wonten buku niku lek diwaos kan wonten ana sing kanggo hitungan sing apik lan ana sing hitungan sing kanggo ora apik. Lah niku kan wonten. Nah iku sing ora kena iku sing miturut apa ya, sing tak pelajari saka para sepuh. Nggih. Yen pas upamane apa gantine wuku gantine ringkel iku kan mulai ke minggu. Ngono lho. Upamane kaya iki. Di Pasinto iku kan ringkel Jilma. Nggih. Dadi iki pas sing Sinto, pas buku Sinto iku mau dalam sak minggu gak wani gawe. Berarti Itu yang pas ringkel Jilma. Jilma. Berarti anu nggih benda sepekan ya pinten? Ora. Pinten nggih? 1 Di minggu. loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Arti tiap Tiap petung petung dino minggu nggih. itu mesti Jilma. 7 dina napa? Petung minggu. Oh, 7 minggu. Oh. Petung minggu ku mesti Jilma. ngajek ringkel Jilma. Dadi sing ora kena iki kan Jilma, Nggih, nggih. iwak, manuk iki ora kena. Tapi upamane apa ya keadaan niku kaya mendadak ngono ya. Iwak manuk sik wani gawe. Ngoten Tapi nggih. bukan kapan upon cara kangge hitungan manten ngono ya kudu dibangun nikah maneh. Tapi lek Jilma iku miturut dawuh saka sing tak tampa iku Jilma iku fatal. Oh, Jilma kan jalma. nggih jalma. Nanti sing nek digawe iku satu uku ku maksude mawalu utawa taruh uga wiji utawa wene. Oh, Iku uku, terus godhong iku sing kena iku. berarti anu nggih simbol alam ngoten nggih. Ya, ya. Masuk jenis-jenis simbol alam. Nah, terus kene kan iki ana bunderan, ana palang-palang. Iku jenenge keterangan gambar was ringkel. Was Nah, ringkel. Sing bunder gak ana titike iki jenenge iki was ringkel. Sing bunder ana titike iki jenenge was buser. Oh, Nah, terus sing tak gambar kaya manungsa iki diarani was kubur. nggih. Mlakno Jilma iku was kubur, lha gak wani gawe iku. Terus sing palang kuping iki jenenge was tali wangke. Nggih. Nah, terus iki bunder sing tak apa iku sing iki koyo cakra iki kala luwang. Nggih. Nah, terus iki sing kotak sing mulus, nah iki sing perlu digoleki ngene iki goleki sing mulus ngene iki. Sing kosong mulus-mulus ngoten nggih. Nah, terus sing titik papat iki si Agung, sret iki kala raja. Dadi iku pokoknya ngene. Kayak saiki kan iku mau wis tak omongne. Nah, iku mau kan apa besar saiki besar. Dadi Nggih. golek ngene iki kudu ndelok teko windu dhisik. Oh, Nah, carane. Dadi saiki windu ketiga. windu Sengoro. Windu ketiga windu Sengoro. Makanya kan tak tulis ya. Alif E Jimawa J Dal B Wawu Jimake. Dadi iki didelok untuk Jimake iki. Nah, iki Niku rumusun pakem nggih niku nggih. iya. Sura Sapar Mulut Batu Mulut Majalah Majalah Akhir Jab Ruah Poso Sawal Selo Besar. Nah, kene besar iki didelok teko taun Jimake. Nggih, Nah, nggih. kene kodene pira? Kene kan nunjukno angka papat-papat 6 4 ekor. Nggih. Di papat-papat iki sing dimaksud iki lungguhe dina pasaran. Dadi papat pertama iki Senin, Nggih. papat sing mburi iki Wage. Jadi tanggal 1 besar itu Senin Wage. Oh, Sarwage. Nah, terus 6 iki ringkel, 4 ekor iki buku. Lah nek didelok nang pakupon. Nggih.
delok patok. Nggih pawukon napa memang sing nomor 6 kategor. Nah, lah iki teko dina minggu iki kaite iki minggu pon. Dadi nek kene dihitung minggu pon dan pagi iki tanggal 1 dan pagi iki. Niku besar nih. Pas pukune pas perang bakat saiki Selasa Kliwon Rebologi nanti iki. Nggih, nggih. Jadi pas iku mau Rebologi mau jane pas ringkel gambare mungsuh iku mau. Cilmo. Pas perang bakat. Nah, perang bakat iki jane kangge hitungan apa ae gak kena perang bakat iki. Jeneng perang bakat mesti gampang rame. Tapi lek bahas tentang perkawis ngenten lak betul melopon. Ya saiki kan karek lanjutno kan awalnya kan pengenane sing kok anu nang aku pengenane iku. Ini kan memang nglajengaken video sing pertama nika nggih. Dadi Nah niki pokoknya lek apa ya dawuh para sepuh iku arep jangka pertama iku mau iku paling gak oleh. Tapi lek kelanjutane gak apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Iki koyo awake dhewe mau bangun omah pasang fondasi. Di pasang fondasi golek dina sing becik sing ngono. nggih. Tapi lek bangune sak terus iku serasa golek dina. Manut awal iku mau. Kuwi karep nurutno terus. Terus apa neh? Nggih niki jane nggih kuatah, tapi nggih kesane lebih paham nggih kula tak pados pertanyaan malih. Apa Mas? Apa Mas? Manten. Manten. Kalau ngitung manten itu. Manten iku nggih rada kathah niku jane pakonane. Ya gak apa-apa. Nggih saderengipun dilajengaken perkawis tata cara ning ngitung manten iki kan napa niku menjawab pertanyaan saking pitakenan saking sing kalau ingin kan sampun dibahas konten kula video niku taken masalah nikmatan perkawis Sanggar Warina Sanggar Waringin. nggih Sanggar Waringin nggih tiyang niku tanggote Sanggar Waringin Sanggar Warina ngoten tapi kan biasa niku kan siji desa mawa cara ngoten nggih mbok bilih wonten kekeliruan taken terus pundi lan niku mangke digadhokaken kalih wase dina anu niku pripun niku lho kersane piyambakipun saged paham ngoten lho. Sanggar Waringin. Lek tiyange kan kalau ngene criyose niku kok Sanggar Waringin, Sanggar Warina ngoten. Mbok bilih siji desa mawa cara istilahnya beda kan ngoten nggih. Iya pancene ya mau. Jadi kabeh iku hitungane iku jane kabeh saka Kanjeng Sultan Agung. Nggih. Jadi karo penyeranipun Kanjeng Sultan Agung itu kan apa ya digabung ngono lho. Sampun dipun rumus gabungan Jawa lan Arab. Mulane malih ana taun alif jumawat jedal itu sampun niku. Ngono lho. Gabungan itu. Endi sih arene? Wonten ngajeng. Sak lanjutin niku wonten sing dalem ngitung kecikan. Iya. Ya. Iki kan ya iku mau, jeneng hitungan iku mau kan kudu golek sing bersih banget. Dadi nek kene kan ono neh kanggo hitungan kemanten lan adep omah. Nek kene ya ono hitungan iku. Dadi kabeh iku 6. Nggih. Dadi nuju padu itu ora oleh. Kalau dinantang ora oleh, sing goleki kudu pas Sanggar Waringin. Sanggar Waringin. Berarti Sanggar Waringin niku sae nggih. Ya apik ta Sanggar Waringin. Tapi apa istilah itu ya apa ya? Jenenge Waringin itu kan Asrep napa terus pundi ngoten nggih. Jadi nang rumah tangga adem. Adem ayem. Terus macan ketawang itu juga sampai digawe. Jenenge macan itu kan ya apa ya? Wong kewan sing galak, tapi iki ora kena digawe. Utawa Sri Naraja. Iki padha iki maknane Sanggar Waringin karo Sri Naraja ku padha. Sami nggih. Dadi rumah tangga tentrem ayem. Lah nggih niki ngeten lho, Pak. Apa ora nuju padi ora oleh. Niki ngeten lho, kan tiyang niku kan pemamane kan benten. Iya. Lah carane madosi kok iso ketemu Sanggar Waringin kalih napa niku wau? Sri Raja. Sri Naraja. Sri Naraja niku kersane saged kepanggih kok iso tibane kecikane
Sanggar Waringin niku tata carane sudah pundi niku umpami mados Itu ngene, dadi upamane kaya saiki kan rebo legi. Rebo Legi. Rebo pitu legi 5. Berarti 12 nggih. Itu dihitung teko iki. Dadi nuju padu kala tinantang Sanggar Waringin Nggih. Matang Ketawang Sri Narojo nuju pati nuju padu kala tinantang Sanggar Waringin Matang Ketawang Sri Narojo. Piro? 11. 12 Ima 12 ya. Pitu kali gangsal. Ya. Dadi nuju pati ya, pas Oh. dina iki pas nuju pati. Dan Nuju Pati niku tiba Nuju Pati mboten gangsal nggih. Oleh. Lah niku didamel hitungan apa niku? Yo Saged ya? kanggo hitungan manten kena, kanggo Oh. omah kena, kanggo apa kena. Sedaya saged nggih. Ya. Lek engko lek ngedekno omah digandeng iki, Kerta, Yasa, Candi, Raga, Semboyong. Dadi iku ya dihitung 12. Dadi 0 4 5 6 7 8 9 10 11 12 pas Yasa. Pas tiba Yasa nggih. Lah Yasa ku apik. Ya nopan golek kan ketok karo Yasa, tapi Nggih. nek kene kok nuju pati, jadi kurang bersih. Golek maneh sampai apa iku tiba Sanggar Waringin uga pas tiba ketok utawa Yasa. Lampami digabungaken kalih paringkel niku pripun? Saged Padha mboten ae. sami mawon. Ringkel ya aja sampai iku mau, aja sampai tiba anu iku mau. Aja sampai tiba apa mau ringkel jilma. Lah niku cara urut-urutane mados ngoten ingkang pundi rumiyin ingkang dipadosi? Ya teko windu dhisik ku mau. Saking Windung nggih. Teko windu dhisik, windu ketiga, windu tengoro iku mau. Umpami Kok terus mboten maksud kula ngeten. Niki umpami sakniki kan sasi besar. besar. Nah, sasi besar niku biasane kan wonten tiyang niku nyoba sih kita gawene hitungan dino iki kira-kira apik napa mboten ngoten. Lah niku umpamane sakniki umpamane nyun sewu. Oh saiki dina Rebo Legi. Legi ngoten nggih. Nah Rebo Legi niku kan ketemune 12. Lah niku umpamane dipados wonten rumus paringkelan niku wau Nuju pati. Pas anu nggih. pas anune Jilma nggih. Ya, Oh nemune ringkel Jilma. Terus Terus kan wong saiki ringkel uku. Ringkel godhong kan. ringkel godhong nggih. Lek ringkele kan sae. Ringkel godhong tapi lek di Tapi teko pawukane kurang bakat gak wani. pawukane kepanggih perang bakat. Berarti mboten Terus saged. minggu mben, minggu kliwon iki pas ringkel jilma. Ringkel Gak Jilma wani. mboten saged malih. Ya. Oh. Terus minggu maneh, minggu pae. Nah iki sing bersih iku minggu pae Senen Pon. Minggu paing Senin Pon. Senen Bulan Pon. besar niki nggih. Ya, Senen Pon kan dihitung Senen minggu papat Pon 7. 11. Nah itu pas bersih banget. Jadi pas itu mau Sri Narojo. Sri Narojo. Oh, berarti mami madosi niku nggih urutane nggih nyun sewu. Paringkelan niku nujune pas sae, misalkan tiba ringkel uku, Uku. iku ringkel godhong, kalih ringkel 1 ngoten nggih. Niku sae terus Sae. mami dituk malih tiba wonten pawukon. Pawukon iku mau pawukon. Pawukon niku yang sae Pas napa mawon napa niku? wuku. Sing kang sae wugu nggih. Wuku, dukun. Teko awal ae ya. Nggih. Dadi Sing sae. apik iki apa iku wuku landhep, wuku kedua. Nggih. Terus wuku tolu. Wuku gubrek, wuku warigagung, wuku galungan, wuku kuningan, mondosio, kuru welut, Nggih. merakeh, medangkungan, terus menail. Nah, sing minggu mben niku, sing tak omongin Senen Pon gede iku mau, wugu, terus dukut, watu gunung. Oh. Itu sing kena dipene iku. Berarti niku sing sae pawukon ingkang sae niku nggih. Terus lajeng niku wau ingkang terakhir napa lek Sanggar Waringin niku istilahnya napa niku napa niku? Kan niku paringkel niku jumlahnya kan 6. Iya, iya. Terus pawukon niku jumlahnya 30 ingkang saged didamel kan pun jenengan aturaken niku wau. Terus lajeng lek teng istilah teng niku wau napa niku wau? Wonten Sanggar Waringin, Sri Narojo niku istilahnya napa niku Romo? Napa hitungan kecikan apa pripun ngoten? Oh, dudu kecikan, ada kecikan kan iku Sanes ya? karo anu mah karo hidup dia kena, Iya. agung kena. Aku gawe kok duit lawas iki Nggih. penak.
Berarti niku wae termasuk patokan atau pauger ngoten paugeran ngoten. Paugeran. Kados Paugeran. Jadi ampri gambile ngitungane ngoten nggih. soalnya kene ya. Kan dawuh sing tak tampa kan ngene. Nggih. Jadi kabeh dina jane becik. Oh, Gak ono ngoten. dina elek yo gak ono. Tapi krana awake dhewe kuwi wong Jawa wis nalureken budaya Jawa, dadi saka para nenek moyang iku dadi awake dhewe apa ya istilahnya ngramatno. Contoh Nggih. ngene. Pokoknya kayak tahun saiki kan Jumah Wage. Iku galangan tahun. Nggih. Terus telung dina Jumah Wage iku mah Jumah Wage, sedhuwur nak lege iku tali wangke. Iku awak dhewe gak wani gawe. Terus Nggih. sak Jumah Wage, kemis pon iku ya gak wani, iku jenenge sangaring tahun. Nah terus tahun kepongkor iku tahun wawu, iku Senen Kliwon, dina Senen Kliwon iku jenenge Jati Harang. Oh ngoten. Iku gak wani gawe. Ora kok maksud gak wani gawe iku dina sing ana gak awak dhewe ngramatno. Ngramatne nggih. Contoh kaya sedone yang Naryo iku kanggene aku. Setuwage nggih. Nah, tuwage ya kanggene aku iku dina sing kramat. Dadi maksud dina sing kramat iku mau dina tuwage kangge yang Naryo kangge sowan ngasane Gusti iku dina sing paling becik. Kangge Oh. apa iku balik maneh nang ngasane Gusti iku dina kang paling becik. Tapi kanggene aku ya ora kok dina ala iku dina sing kramat. Ngono. Nggih. Dadi nek apa yang ngramatno utawa apa ya pengeleng-eleng dina iku awake dhewe aja sak liya-liya. Ini kuwau kan sampun kuwatah jenengan kan sampun dawuh pawukon itu kan cacahe wonten 30 kegunaane lan manfaate kan kala sing sae lan boten sae kan sampun Ya. disebutaken. Terus lajeng paringgelan nggih ngoten ugi. Terus babagan sanggar waringin nggih jlentere sampun jelas ngoten wau. Lajeng niki kan kula maos wonten buku Jawa Jawi niku kan wonten perkawis dinten ingkang boten kang saged kanggonan niku maksude dos pundi niku. Oh, itu ngene. Nggih. Kan sing dimaksud dina ora kanggonan tanggal iki koyo sura, sapar, mulud, batu mulud sampai besar iku mau dina 5 iku enggak sampai apa ya ngenggene tanggal 1. Enggak. Tanggal Enggak 1 Jawa iku mau lho. Mboten enten nggih. Mboten rasa. Soalnya ya kaya tahun sing calon iki kan tahun Alif. Nggih, balik ten abuge malih. Abuge buwage. Karena kono kan wis tak hitungan kan ngene ram siji pareng ngawal patmo keremo diwal tupat dikerupat deguru ban mulu lan nemru waljuru dadi japati. Dadi dina 5 iku mau ora manggon tanggal 1 Jawa. Ono Paruji. Dadi galangan taun iku Rebo Wage Paruji. Dadi dinane maju telu. Dadi Rebo, Kamis, Jumat. Dadi jine pangka pasaran siji. Dadi ruwah mben niku sapar mben niku jenenge apa dinane Jumat Wage. Tanggal 1 ini mboten enten niku nggih. Lah, pokoke selamane. Oh, selamanya. Jadi sing dina sing kanggo tanggal kan 5. Nggih. Jadi dimulai teko apa Selasa. Selasa Wage, Rebo Legi, Kamis Pon, terus Setu Kliwon, Minggu Pahit. Dadi dina 5 iku mau sak teruse iku ora manggon tanggal 1 Jawa. Oh. Sak teruse. Coba kok deloken teater Nggih. tanggal 1 Jawa, deloken dina 5 iku mang lungguhno tanggal 1 Jawa pegat. Dadi 5 iku mang mlane para sepuh iku manti-manti dina sing ora kanggonan tanggal iki. Ora kena kanggo apa. Pokoke contoh saiki Rebo Legi ora kanggonan tanggal. Misalnya ngetekaken griya utawa njaluk apa bika usaha ngono kira-kira. Lha lek iso ya aja. Dihindari. Dari sing Nah, dawuh teko para sepuh ngene. Dadi upamane wong iku gak ngerti hitungan kabudayan. Dadi gak ngerti hitungan kabudayan, sak ora-orane senajan ora ngerti hitungan Jawa, sak bodho-bodhone paribasane. Iku manggeno weton kelahiran, iku wis kanggonan Jawa. Oh. Ngono. Dadi upamane aku wis gak golek dina lah. Dawuh para sepuh jenenge dina wetone kemau wis kanggonan Jawa. Saged nggih ngoten nggih. Bisa. napa mawon lho.
apa ae. Tapi kan kok nek didelok paukan ya senajan to iku Kang Ranjaya, tapi nek paukan iku apa kok kayak pas buku Cinta, kayak pas buku Jelma iku bedane ngono. Senajan to becik tapi sik digolek maneh. Iku malah sak ora-orane iku titik wis kanggonan Jaya ngono maksudnya ngono. Nek ketemu. Peniki perkawis hitungan Jawa niku kan tiyang niku kan benten-benten Rama nggih. Kadang nggih wonten sing percados, wonten sing boten ngoten niku. Lah niki bagi sing percados kan tasih naluraken damel hitungan Jawa. Lah niki ingkang sing boten percados niku napa nggih dampake napa nggih anu Rama? Sakjane iku senajan to masih sing ora gawe hitungan iku pangkat dampake pangkat. Wonten mawon Pak. Tapi kan gak kemasane, tapi upamane kesandung barang itu gak kemasane, oh iki hitungan apa, aku biar nek nikah perang pela gak ngerti. Tapi pernah, aku kadang belajar itu kan ini dadi malih kerumasane, lek pas dina aku perang pela aku kemasane. Tapi wong sing ora ngerti, dianggap biasa-biasa. Nggih. Tapi janine dampake pangono. Ngono. Panggahan dampake. Jane wonten mawon. Nggih niki mengkaten Rama. Nggih kawula sak koncoan kalih Mas Rehas niki ngaturaken matur nuwun sanget bilih napa Rama tasih kersa medhar dawuh babagan hitungan Jawa tawi kabujanggan. Lah niki mugi-mugi mawon saged bermanfaat lan ugi generasi muda niki tasih purun nalurekaken utawa nguri-nguri budaya Jawa khususipun hitungan Jawi. Nggih. Saking kawula nggih cekap semanten riyin kemawon kula matur nuwun sanget nggih kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Rahayu.